wujud. Wujud tegas wajib ana Allah, buhal orang ana Allah. Nopo maknani sifat hidam? Hidam tegas wajib ningin Allah, orang ana kawitane muhal anyar Allah. Nopo maknani sifat bako? Bako tegas wajib langgung Allah, orang ana tutup-tutuke muhal rusak Allah. Nopo maknani sifat mukhalafatulil hawadisi? Mukhalafatulil hawadisi tegas wajib sulaya Allah, mari sekabehane perkara kang anyar sulaya indal dan sulaya indalam sifat dan sulaya indalam penggaweane muhal pada Allah, mari sekabehane perkara kang anyar pada indalam zat dan pada indalam sifat dan pada indalam penggaweane utawi artine sulaya Allah indalam zat tegese zat Allah iku mulut diri zat hawadis iku diri utawi artine sulaya Allah indalam sifat tegese sifat Allah iku ora owa owa sifat hawadis iku owa owa sulaya Allah indalam penggaweane tegese penggaweane Allah iku tafsir penggaweane hawadis iku basa planetian utawi artine kamaran penggawe tafsir iku penggawe kamaran karep mari prabot dan ora karep mari mokang kulungi utawi artine kamaran penggawe basa planetian iku penggawe kamaran mari prabot dan ora karep mokang kulungi kang ya iku Allah. Nopo maknane sifat yamu ta'ala binafsihi? Yamu ta'ala binafsihi tegas wajib cuma na Allah kelakon datin dewek muhal karep Allah mari tatia lan muhal karep Allah mari mokang menggedakal. Nopo maknani sifat wahdaniyat? Wahdaniyat tegas wajib sewiji Allah sewiji dalam dati lan sewiji dalam sifat lan sewiji dalam penggaweane muhal bilangan Allah indalam dati lan indalam sifat lan indalam penggaweane utawi artine sewiji Allah indalam dati tegas dati Allah iku ora susun-susun kelawan pirang-pirang anggota lantate Allah iku ora nanak madani utawi artine sewiji Allah indalam sifate tegese sifate Allah iku ora bilangan jenis kaya kudrat loro atawa irodat loro lan sifate Allah iku ora nanak madani utawi artine sewiji Allah indalam penggaweane tegese penggaweane Allah iku ora nanak madani. Nopo maknani sifat kudrot? Kudrot tegese wajib kuasa Allah ora kelawan prabot muhal apas Allah. Nopo maknani sifat irodat? Irodat tegese wajib kuasa Allah ora kelawan pikir-pikir muhal kasarang Allah. Nopo maknani sifat ilmu? Ilmu tegese wajib mudanagi Allah ora kelawan hati muhal pada Allah. Nopo maknani sifat hayat? Hayat tegese wajib urip Allah ora kelawan roh muhal mati Allah. Nopo maknani sifat sama? Sama tegese wajib mirung Allah ora kelawan kuping muhal tuli Allah. Nopo maknani sifat basor? Basor tegese wajib ningali Allah ora kelawan mata muhal buta Allah. Nopo maknani sifat kalam? Kalam tegese wajib nanti ke Allah ora kelawan huruf suara muhal kisu Allah. Nopo maknani sifat qadiron? Qadiron tegese wajib kang kuasa Allah ora kelawan prabot muhal kang apes Allah. Nopo maknani sifat muridan? Muridan tegese wajib kang kuasa Allah ora kelawan pikir-pikir muhal kang kasarang Allah. Nopo maknani sifat aliman? Aliman tegese wajib kang mudanangi Allah ora kelawan hati muhal kang bodo Allah. Nopo maknani sifat hayyan? Hayyan tegese wajib kang urip Allah ora kelawan roh muhal kang mati Allah. Nopo maknani sifat sami'an? Sami'an tegese wajib kang mirung Allah ora kelawan kuping muhal kang kuli Allah. Nopo maknani sifat basiron? Basiron tegese wajib kang ningali Allah ora kelawan mata muhal kang muta Allah. Nopo maknani sifat mutakalliman? Mutakalliman tegese wajib kang ngendika Allah ora kelawan huruf suara